Sir putih sukmo uyang sukmo suci sukmo ning bedar ya iki sejatine cahyaku cahya cahaya putra manunggal tetap bersinar. Sang Patisikra kang anata paris nyawi diku kala
Tinarung rapiat Watakang akade Kumalar nekae Suarane kokoro Kanthi dong prahara gedhene apa ambar-ambar gantane nika Sang Prabu Plata Sewandana kinandhang asmara kelawan Dewi Sanggalaya damya-damya lumampahing para prajurit Bantaran kang Dasyaka ngawal tindake Sang Prabu Plata Sewandana. Hei, uca.
pribadi pun pepe pilih kacawi pribadi hoi hoi paring alamat kapuaran kunir lumajang panggonane paring alamat kapuaran kunir lumajang panggonane. Aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ingkang hamengkuwi kanthi sahibul hajat Bapak Yuk Soho Ibu Yuk sekeluarga serta segenap para tamu undangan yang kami hormati dan segenap para penonton yang kami cintai warga masyarakat Desa Kebon Sari Barat, Kecamatan Yosowilangun, Kabupaten Lumajang. Aturaken sugeng pinangge malih. Selamat berjumpa kembali bersama keluarga besar kami pagelaran seni reog campur sari cahaya Putra Manunggal dalam pimpinan langsung Kacawi pribadi dengan markas besar Desa Kalbuaran, Kecamatan Kunir, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur. Tentunya di siang hari ini satu kehormatan dipun undang langsung oleh Bapak Iyub sekeluarga dalam rangka hajatipun wali matul urus atau pernikahan Kusumane Ayu Tria Wulandari Pikantuk Kusumane Bagus Roko Mas Bagus Randy Widyarmoto Mugio dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan siang hari ini Cahaya Putra Manunggal pakarya sarengan tenang audio by system saking Kecamatan Jombang Kabupaten Jember Jawa Timur. Juga ada sang berkami budayawan Lumajang Cair Ramboya hadirin. Awal coba kita ada kebiaripun tari ganda perak Cahaya Putra Manunggal dilanjut tari bujang kanon dan tari sekarang jadilan. Selamat siang, selamat menonton. Semoga Anda terhibur. Semoga matur thank you. Cahaya Putra Manunggal paringan asma. Iki reog Cahaya Putra Manunggal paringan asma. Ipun pepe kacawi pribadi. Kacawi pribadi juragan paring alamat kapuaran kunir lumajang panggonane paring alamat kapuaran kunir lumajang pamiyarsa minangka atur pambuka
dak merak bisa dalam lagi. Para pamirsa menika wau tembang pambukane pagelaran Cahaya Putra Manunggal kasampun dipun amiwiti Mas Wahyu yang ngiringi dada merak nggih. Oke, pemundutanipun Mas Wi selaku ownernya Cahaya Putra Manunggal nggih. Kangge ngiringi mlebeti reog tembang aja cilik ati Mas. Iyo. Ada Cahaya Putra Manunggal, cahaya ilahi. Potato panase kena-kena. Iki barangnya Original. ada budayawan Lumajang. Oe oe oh. Oe oe oh. Cili akili nung dunya wong lanang sing siji. Oh ahe oh. Arep golek kantelendi mesti jae keturutan nang ati. Ya mularani ku jangan kepilan wong liya. Hati eman hati puja nyatane sing kena percaya. Mas kacang wi jurakane kabuaran kunir manggonane. Yo osa Lomo wis kendengno no. Yangur kolet liya. Oh ahe oh. Hati sangrekyane ngerti nokar artine welas sika kurang kembyang hangat make sepirang-pirang lan make ake kembyang dunya hang ayu ketelo-telo. Oe oe oh. Ayo bes, Lale lo. Yo bes ayo bes. cahaya ilahi. Oh ah. Oh Ada oh. Cahaya Putra Manunggal. Yo. Oi. Oe oe oh. Lale lale lalo. Osa. Yo ah. Aja cilik atile nang dunya wong lanang sing siji. Yoda siji. Arep golek kangkelendi mesti jae keturutan ati. Mularane ku jangan kepilan wong liya. Hati eman hati puja Oi. nyatane sing kena dipercaya. Yo mas kacang wi jurakane kabuaran kunir manggonane. Lomo wis kenengno biar golek liya. Bisa ngerekyani ngerti nang paran
tolio bisa ngerjani ngerti nomparan artine warna sing kurang gembyang hangas remake sepirang-pirang lan make akeh gembyang dunya hang ayu ketelo Katur para pamirsa kakung sumawon putri ing siang menika. Menika wau tembange aja cilik ati ugi angge-anggiringi mlebetipun tari dadak merak cahaya putra manunggal. Ing siang menika makarya sesarengan tenang audition system saking Kecamatan Jombang Kabupaten Jember nggih. Semoga dipun paringi tetembangan ingkang sae lagu sing penak maneh kangge ngiringi dadak merak cahaya putra manunggal nggih. Kemantene ditumpakne sing tuwuk ben kerasan numpak reog nggih. Dipun persilakan Bapak Ibu tuan rumah kangge nyawer artise cahaya putra manunggal. Monggo pun Mas Double Wahyu di budal kemali. Beda rupa nama sama. masih bersama Cahaya Putra Manunggal. Digaya kembali ya Kebon Sari. Tahun dianteni mekare kembyang ngiyati sing duwe kepo terus disirami secopo Joge wayang sing sidik matur bos kembang sliweran patek gantian ngerasa kaget madu sembah mekar digaya kembali ya. Ada Cahaya Putra Manunggal untuk Anda. Wakare sarana tenang audio saking Jombang Kabupaten Jember. Ayo Pak, nyambut gawe sing becik balik. Oke, iyo pecah.
Mekah. Oi. Oh, Terima kasih ya sahabatku bakalan sawerannya. Semoga nanti dapat kasih yang gede ya sayang ya. Itu para mas. Cahaya Putra Manuga. Iki lo barangnya mas. Waya tim aja cik tampil dulur. Tampil beda. Osik. Mendika wau tembange ALUM dibaca alung nggih. Sampun dalajengaken kangge ngibur para pamirsa. Oke, Mas Wahyu salajengipun tembange iki dam pentol Mas ya. Kita pentol tembangan salajengipun.
putu sing ayu dewe kita omong apa sing mau kepingini kita tak turuti apa deh masa janji kudu keturutan apa tau aku pengen pentol sing enek endoke endoke aku pengen pentol sing double endoke aku pengen pentol sing akeh kemine kowe pengen pentol sing enek endoke kowe pengen pentol sing double endoke kowe pengen pentol sing akeh kemine ada budayawan Lumajang ada Tenang Audio Production tenang kok bahasa bingung pokoknya tenang oh hey sentuh goyangnya sentuh hey sik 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 ojoku mata telok ulan bedino keluar cari kita sampai kudu keturutan iki jam apa kesempatan iki ngono perbuatan osa kucil mbok gawe lemu kowe jeneng kok kiai wong turu radiwe monggo kowe nesu Pitri iya mas artis sing ayu dewe kek omong apa sing mbok kepingini kek tak turuti sing tak pingini sing kiamang janji kudu keturutan aku pengen pentol sing enek endoke aku pengen pentol sing double endoke aku pengen pentol sing akeh temine kowe pengen pentol dik kowe pengen pentol sing double endoke kowe pengen pentol sing akeh temine sing enek endoke mas aku pengen pentol sing double endoke aku pengen pentol sing akeh temine menika tembang kita pentol sampun diaturaken kangge ngipun para pamirsa masyarakat Kebon Sari Kulon dan sekitarnya. Isi menika Cahya Putra Manunggal makarya sesarengan Tenang Audio by sound system Mijil Sake Kecamatan Jombang Kabupaten Jember Jawa Timur panggonipun. Monggo napa tetembangan salajengipun tak kuat Mas Yu. Iya. Ya kudu kuat Bu Edo sampai tak kuat ya. Digoyang kembali ya. Ada Jeng Ana. Selamat siang. Dikasih lagu tak kuat.
kuat ya. Permintaan versi Pak Dayan dari ini. Tapi di versi ini Cahaya Putra Manunggal. Dilepon ketika ate ancor rasana kadang neser pas etina bulat tak nyangka sama ketika pun lupa sejencina dikate kesi atina digoyang kembali. Tak kuat tak kuat rasana durasana tegenati. Ayo tuh atina ampir ate rasana ngene sebuledu atina digoyang. Keri aduh sing keri senengane nak. Barangnya Cahaya Putra Manunggal barangan foto beling rinio tajeng kewing hosa serang setade engkena edelemate tak bisa lupa tapi nyatana dubule etina tekenatika ada bayate loka menika tak kuat ki kebangga saking Cahaya Putra Manunggal kasapun diaturaken monggo dipun tembane sing penak malih nduk Dita napa tembange nduk Kembang Yati Mas Wahyu Kembang Kembang Ati
yo mong riko bapak yu kembange ati yo Cahaya Putro Manunggal. Terima kasih Jeng Ana ya. Semoga keluarganya tambah laris manis, lancar rezekinya sehat selalu. Matur nuwun. Bos. Ati
Oke, sambung kalajengaken kangge purun Purwawiyarsa. Oke. Lagu ini spesial buat Ceng Ana ya. Janji nih loh ini. Mungkin mau nyanyi? Nyanyi sini. Cahaya Putra Manunggal, kicik-kicik. Iya gak, iya kena arek. Cinta sing arep nglarati janji riko nyenengno atine tetep siji nono maning opo mangke inget nong janjine mula lambe sing ana balunge tok rika kari gampang gawe janji saikine lopot ambek omonge kadung janji kudu ditepati Cahaya Putra Manunggal iki lho barang sing paling istimewa. Oh luar biasa. Iki lho Keri-keri keri-keri Koko. digoyang ya. Ada budayawan Lumajang saya. Ayo. Ada budayawan Lumajang Jawa. Ayo le. Mosok tak sing lara bola agane isun kari dilarani anak bapak iki lho yo salah no kadung sono wis ngaliyo mergo ison sing kuat Iyo tata mosok ta sing lara ati nang ngarepan mata nyandeng wong liya beriye ati mas kaya urip iki kaya kesiksa asik digoyang kembali saneriko bolak balik isun
isun sing kuat Asro iyo mosok dah sing lara ati lara ati nang ngarepan mata gandeng wong liya yo hore a periye ati kaya urip iki kaya kesiksa mosok ta sing lara ati nang ngarepan mata nyandeng wong liya periye ati kaya urip iki kaya kesiksa. Oke, dados salah sengipun.